Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian ilmu usulul fiqh menggunakan kitab Al-Bayan yang disusun oleh Al-Ustaz Abdul Hamid Hakim, kita lanjutkan. Kita sudah di kaidah keempat, Al-Amru Bisyai' Amrun Biwasailihi, halaman 21, dan sudah berada di tengah-tengah. Aulitayak kunil istibahi, bawa sendiri, atau kanggung yakinake barang sing isih samar. Kagos lijusin kaya basuh sebagian. Minar roksi saing sirah ma'al waji sertane wajah. Kamu basuh wajah kan harus sempurna. Lah supaya ngilangi keraguan iki wis sempurna apa durung, ya sebagian saka sirah kena basuh sithik. Au imsaki juz'in utawa imsak saka sebagian min akhiril laili sange akhir dalu ma'ana hari saumi sertane rino ning poso. Nah, kamu ragu-ragu kiwe subuh durung ya diimsaki. Ya patang-patang menit lah. Tambihun ai hadza tegese utaiku tambihun peringatan. Wa innaman niza'u ang mesti persengketaan iku fima ing dalem barang. Ya tawakkofu tergantung alaihi ngatasi ma apa iqa'ul wajibi nibake kewajiban ba'da tahakukil wujubi sa'wuse nyotone kewajiban walaya jibu mengkora wajib apa tahsilun nisobi ngaselake sak nisob. Jadi mau kamu durung duwe modal sak nisob kudu berusaha nambahi sak nisob niku ora wajib. Kau ben kena zakat misalnya. Pancen duwene kuwi semono ya sudahlah. Li wujubi zakati maring wajib zakat. Wa tahsilil iqamati lan ngasilake. Mukim li wujubi shaumi maring wajib poso. Aku ora kena lunga Ramadan. Ben aku kewajiban poso. Ora ana kaya ngono kuwi. Al-Khamisatu ta'i kaedah kaping 6 iku al-amru bisyai'i nahyun al-biddihi. Al-amru ta'i perintah bisyai'i kelawan sesuatu iku nahyun maknane melarang al-biddihi sanging suwali'e al-amr. Sama ungkana podogono apa al-biddu suwali'e iku wahidan siji kama ira umira hale kaya nalikane diperintahke ngono sapa wong bil iman iklan iman fa innahu mongko sadene al amru bil iman perintah imanmu iku yakunu ana apa al amru bil iman iku nahyan maknane melarang swali e swali apa kufur swali didok kufur ora iman iku kufur anil kufri sing kufur. Kadang ana swali'e pirang-pirang. Au kana utawa apa abdidu swali'e iku muta'addi dan pirang-pirang. Kama idza umira hale kaya nalika diperintah sapa wong. Diperintah bil qiyami kelawan ngadeg kau berdiri misalnya. Lah iku didnya berdiri kan pirang-pirang. Fa innahu mongko saktene al amru bil qiyam, al amru bil qiyam iku yakunu ana apa al amru bil qiyam iku nahyan maknane nglarang. Maknane nglarang sangka apa? Anil qu'udi sange lungguh. Wal ittijai turu miring. Wa sujudi lan sujud. Wa ghairi dzalika selain mukna qu'ud ittija sujud.
Pokoknya sing suwalek ngadeg dilarang. Padahal suwalek ngadeg pirang-pirang. Hadza utai ikilah al-amru bi syai' nahyun 'abdi iku madhhabu jumhuril ulama. Madhabe mayoritas ulama min ahlil usul. Minal Hanafiyah wa Syafi'iyah wal muhaddisin dan ahli-ahli hadis. Li'annal amro kurnono sa'atun perintah ala syai'i ngatasi sesuatu iku yadullu nuduhake opal amr al wujubi ngatasi wajib wa milla wazimil wujubi dan iku diantara tuntutan-tuntutan wajib tarku jami'il abdadi utai ninggalake sebagiane sekabiane kesebalikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wadalu tainuduhake ala syai'i yang atasi sesuatu iku dalu nuduhake ala lawazimihi yang atasi tuntutan-tuntutani asyai' wakal amru mongkau tayi perintah iku dalu nuduhake bil iltizami kelawan ketetapan ala tarki jami'il abdadi yang atasi ninggalake sekabene suwali'e. Wakilan tidak oke, tadi itu pendapat jumhur termasuk Hanafiyah Syafi'iyah. Al-amru bisyek adakil utai perintah kelawan sesuatu ikulai saurono pal-amru bisyek iku nahyan maknanya ngelarang abdidi sayang suwali e asyek ikhtara wasmilehu engkel mausab al-juwaini wal-ghazali wabnul hajib kurang mau wabnul hajib dan Syekh Ibnu Hajib. Wastadallu lan padha gawe dalil ngono sapa? Duweni Ghazali dan Ibnu Hajib. Bi anna ukran satune kelakuan iku lakukan lamun ana apa al-amru perintah bi syai'i lan sesuatu iku ainan nahi zate nglarang arep didi sae suwali e wa mustalziman lan netepi lahu maring an-nahyi abdidihi lazima mongko tetep iki tulisannya kok gak cetok ya tetep apa ta'akmulu didi ngangen-ngangen swalie. Li annal amro sakrono sakdene perintah bisyai iklan suci-suci iku ba'da ta'akuli sa'usya angen-angen asyek wa illa lamun ora ba'da ta'akul lajaza mongko yakti menang opo al amru perintah bisyai iklan suci-suci ghairil ma'mul ikang ora diangen-angen wal maklum milan sing ora maklum wal qat'u utai kepastian iku hasilun hasil bitahaqqukil amri kelawan nyata ake perintah bisyai'i kelawan sesuatu ma'adami khuturid biddi serta ini ora kerenteke suwali'e alal bali yang atase ati wa ujibalan jabi apa bi'anna muradal qail lan saat ini yang dikarepake wong sing ngendikan bididi kelawan suwali e iku abdidul amu kesualian sing umum wawwa uti abdidul am iku ma suwali suwali e layu jami'u kang ora apa jenengi ngancani apa abdidul am al makmura bihi ing barang sing diperintahke wa ta'akuluhu ta'i ngangen-ngangen abdidul am iku lazimun tetep lil amri walin nahyi kang perintah lan larangan wa qala ngendikan sapa ar-Razi wal Qadhi Abu Zaid al amru ta'i perintah iku yaktadi nuntut ngunapa al amru karo hadat didi eng tidak disukaine suwalie walau kana tenajan ono ngono pal amru iku ijaban
perintah wajib. Wa nahyu utawi larangan iku yak tadi nuntut ngunopo anahyu kaunat didi ing anane sewalike iku sunnatan mu'akkadah dan sunnah mu'akkadah. Walau kana senajan ono apa anahyu larangane iku tahriman bersifat ngaromake. Eten nggih. Jadi jumhur tadi mayoritas ulama ahli usul ahli hadis sepakat mayoritasnya bahwa perintah pada sesuatu ya berarti ngelarang dari sewalie. Sebagian pendapat seperti Al-Ghazali, Ibnul Hajib dan Al-Juwaini itu mencoba untuk mengatakan ah enggak kayak gitulah. Tidak otomatis seperti itu. Sebab kalau otomatis seperti itu, ngoten nggih. Kudu mamane ngene. Ngadeko. Kuwi padha karo nalika ngomong ngadeko kuwi berdiri lah. Kudu ana ning nggone angen-angene wong sing ngomong ngadeko mau. Aja lungguh, aja turu miring, aja turu mengkurep, aja turu mlumah. Aja sujud, aja rukuk. Kan tidak seperti itu. Butuh yang berdiri ngono wae. Tidak ada harus apa di otaknya itu ngangen-ngangen wali ane. Lah ora perlu ngangen-ngangen wali ane. Ya ora terkait karo sehote. Al amru bisyai ya ora nahyun abdihi. Widu butuh dalil lain. Piye paham lah maksudnya Juwaini, Ghazali dan Ibnu Hajib. Ridhu butuh dalil lain. Ridhu tidak otomatis dilarang dengan adanya perintah berdiri, tidak otomatis melarang jongkok, rukuk, apa sujud, tidur melumah, tidur miring, tidur mengkurep. Tidak otomatis melarang itu semua. Larangan itu semua membutuhkan dalil lain untuk qarinah lain. Sebab kalau itu dituju oleh perintah, berarti sing perintah kudu wis angen-angen ning kono. Aku nglarang iki. Nek ora ana ning pikirane wong sing perintah berdiri begitu, ya berarti ora klebu ning segote perintah. Kuwi alasan yang dipakai oleh Al-Juwaini, Al-Ghazali, Ibnu Hajib. Dijawab oleh jumhur. Lho, ya ora ngatek detail ngono. Pokoknya cukup sewalike ngadeg dilarang ngono wae. Ora usah ngatek rinciane. Nah, aku tak akul, tetep diangen-angen ning ora mernahi. Ketika seorang mengatakan berdiri, maknane ya larangan untuk selain berdiri ngono wae. Ora usah ditakuli detail. Ruko, sujud, turu miring, apa? Lungguh iktidal dan sebagainya. Tidak usah detail kados niku. Iku jawaban jumhur. Nah, lain lagi Syekh Fakhrul Razi ini dan Qadhi Abu Zaid nganu malah perintah untuk berdiri itu maknanya makruh selain berdiri. Tapi ini malah enggak masuk nih ya. Malah enggak masuk. Dari mana hukum makruh muncul itu? Melarang sesuatu sewali ibu maknane hanya sunnah, tidak harus dikerjakan. Itu pendapat Ar-Razi dan Abu Al-Qadhi Abu Zaid. Wa mim mahasinil ibaratinan iku diantara bagus-baguse redaksi fi hadzal masalah, redaksi tetembungan fi hadzal masalati ing dalam ikilah masalah iku ayu qala utawi yen to diucapke apa al amru bisyai nahyun an jami'i abdadihi. Al amru utai perintah bisyai kelawan suci-suci kunahyun, berarti larangan an jami'i abdadihi kesangin sekabiani suwali asyai. Wa nahyu utai larangan anisya isang suci iku amrun, berarti perintah bi ahadi abdadihi
lawan salah si jenis wali e asyik. Kau izak lo lah, mengenalikan ngucap mengenal sepobong lagu maring maring pembantune lah katakan itu. Ijlis fil bait. Lungguwa siro fil bait yang dalam omah. Pakot naha mongko berarti temen wis ngelarang ngono sapa bendorone mau ing pembantune anil juru sing saya ngelunggu besok yang dalam pasar wal hammami lan padusan tempat mandi wal masjid lan lunggu-lunggu di masjid wa torki lan yang tengah dalan wa jami ilma wadi lan sekabene berapa panggonan fa idha kola mongko nalikan yang ngucap ngono sapa bendoro la tajlis ojo lunggu sapa siro fil bedi yang dalam omah pakot amaro moga temen us perintah ngono sapa wong mau hu eng pembantune mau bil jurus dikelawan lungguh fi ahadil mawadi di salah satu tempat lah walam yakmur lan berarti ora perintah ngono sapa sapa jenenge sapa bendoro mau hu eng pembantune bil jurus dikelawan lungguh fi kulliha ing dalam sekabehane mawadhi. Wa faidatul khilaf utai faidah khilaf iku istihqaqul iqabi. Ngehai seksaan. Bitarkil makmuri bihi kelawan sebab ninggal barang sing diperintahke. Faqat hale bloko. Au bihi utawa kelawan tarkil makmur bih wa bi fi'lid diddi lan sebab nindakake swalike. Di anahu krono saat ini wong kukhal apa berarti nulayani sebuah wong amron banahyan yang perintah lan larangan wa aso lan berarti duroko ngono sebuah wong bima kan lorone bahaga dalan ahli kau itu ngono aso bima binahye dan larangan asa di satu tekaping 6 iku kaidah idza fu'ilal ma'muru bihi ala wajhi yakhrujul ma'muru an uhdatil amri uhdah wi aine diwaca dhamma idza fu'ila nalikane wis dikerjake apa al ma'muru bi perkara sing diperintahke perkara sing diperintahke wis dikerjakan ala wajhi ngatasé dalane al makmur bi sesuai lah sudah dikerjakan dengan sesuai perintah yo yakhruju mongko metu sapa al makmur wong sing diperintah mau keluar an uhdatil amri saking beban perintah dia akan keluar dari beban perintah kalau sudah dikerjakan sesuai yang diperintahkan. Tapi kalau waktu ada teman us terjadi opal khilafu khilaf fi dalam idza fu'ila mau baina ahli al-husul hal yujibu apa to nimbulake ngono apa fu'il al-ma'mur bihi mau al-ijza'a wirae digenti kayak titik saiki sing ngurus kan kurang titik terus ya padan kudu diundang nang Muhsin iki. Ben diamuk karo Muhsin. Muhsin nang bojone titik ira. Titik ku mbok ilange. Ngamuk Muhsin. Al ijza'a ing nyukupi amla apa ta ora. Wa qad fusira. Lan temen wis ditafsiri apa al ijza'u hamzah dek ngisor. Otot ngur di Hamzah untuk ijza. Lan temen mesti tafsiri apa ijza nyukupi mau tafsiro ini kelawan dua tafsiran. Ahaduma kang utai salah sini tafsirain iku al imtisalu nuruti wal akhor utai liyane iku tasukutul qadoi gugure kewajiban ngodoni bihi kelawan al-makmuri bih. Wa'ala tafsiril awali, mongko sesuai tafsir yang pertama,
Mongko iku sesuai tafsir sing pertama, annal etiana utawi sak temenekani bil makmuri bih kelawan barang sing diperintahke ala wajihi ing atase wajahe utawa sesuai aturane al makmur bih iku yakta dinuntut opa letian tahakkukal ijza'i ing berhasile ijza' al mufassari kang ditafsiri bil imtithal wadzalika utaim kunullah imtisal mau iku muttafaqun alaih disepakati apa alaih ngatese zalik fa inna ma'nal imtisali krono sakten maknane taat mituhu wa haqiqatahu imtisal iku zalika mengkunullah etianul al etian bil makmuri bi ala wajihi wa infusira lamun ditafsiri ngono po al ijza bisukutil qadha'i kelawan gugure kewajiban ngadoni faqala mongko ngendikan sapa jamaatun min ahli usul innal itiana saat menekani bil makmuri bi kelawan perkara sing diperintahke ala wajihi ngatasi dalane al makmur bi iku yastalzimu nuntut ngono po al itian sukutul qadha'i ing gugure kewajiban qadha'i wa huwa uta sukutul qadha' yastalzimu sukutul qadha' iku al muqtamadu sing dipedomani pendapat sing kuat lah katakan wa qala ngendikan sapa al qadhi Abdul Jabbar la yastalzimu ora netepi ing sukutul qadha' wa hatajalan gawe hujjah sapa al awwalun sing pertama yaiku sukutul qadha' bi annahu lan sak temne kelakuan kula ulam yastalzim lamun orang nuntut orang-orang netepi apa al ijza suqutul qadha'i ing gugure kewajiban qadhi lam yo lam kok ora bakal dikawruhi apa imtisalun ketaatan abadan ing dalam selawase wal lazimu ta barang sing netepi kumuntafin ora ana wal mal malzumu moko sing ditetepi iku misluhu sepadane al-lazim amal mulazamatu anapun tayo saling menetapi iku fa'innahu moko saat mengelakuan ina izin idun menalikan yang mengkunalah lam yastalzim mau ya juzu wenang opo ayak tia yang to nekani ngono sapa wong nekani bil makmuri bihi kelawan barang sing diperintahke waras kutulan ora gugur opal makmur bihi anhu sayang wong balik jibu balik wajib alih ngatasi wong apa fi'lu nindakake al-makmur bih marrotan ukhra kelawan ambalan yang lain kodohan kelawan kodoh berkadali karena kau idin mungkun mau ayak tiamu al-kodohu utai kodoh idha fa'ala nalikannya bisa nindakake ngono sepau wong hu yang kodoh iya lam yaskut mongkau ragugur ngono pal kodoh kadalika halik kau idin mungkun mau al-makmur bih wa amman tifa'ul lazim anapun tai ilange barang sing netepi ku fa maklumun monggo iku maklum qot'an lan pasti batifaqon lan kesepakatan wa aidzan kal meneh annal qadha'a satune qadha iku ibaratun tetembungan anistidraki ma sing nyusuli barang qad fata kang temen wis lewat apa ma mim maslahatil ada isange kemaslahatan nekani ning wektune. Wal fardhu ta kewajiban iku ana usah temne kelakuan iku kudu jaa. Wis teko apa al makmur bihi barang sing diperintahke ala wajib ngatasé wajib al makmur bi. Walam yafut hale ora ketinggalan minhu sing al makmur bi apa syai'un suji-iji. Wa hasala lan wis hasil apa al matrubu sing dicari bitamamihi kelawan sampurnane al matrub. Walau ata ora non tapi tak kurang titik meneh. Ida bener ta? Kudu nekakno mesin ida. Walau ata mengkola menekani sapa wong bihi kelawan al makmur bihi. Istidrokan kelawan nyusuli. Lakan mongko yekti ana ngono apa istidrokan mau iku tahsilan ngasilake lil hasil maring barang sing wis hasil. Yo do beli berarti.
Inna usat temen kelakuan atau asal itu nomor teliku anna usat temen kelakuan iku laulam yak tawi ya itu coret dotok nih karena dijazumkan laulam yak tawi lamun orang nuntut apa al-amru mau apa fi'lul ma'muri bih mau atau al-izzak mau asuku atau yang gugure barang sing diperintahke lakana mengkoyak tiang apa kelakuan iku ya susu benang apa ayak mula yang mengucap sapa asayidu bendoro li abdi maring hambani asayid if'al nindakno sapa siro baiza fa'al tamo konali kenapa nindakke sapa siro layudzi'u mengkora nyukupi ngunopo fi'luka Dewi Dewi Fik Luka Mingka Sayang Siro Podo karo ucapan itu dibenarkan Walau kuala lamun ngucap sopo sayid Zalika imkunulah mau li abdi mu if'al mau La'udda mako yakti di Itung sopo sayid munakidon ing wong sing omongane saling bertentangan Istajang berhujah sopo al-mukhalifu sing bidani An-nazunna sa'dumne dugaan di toharati maring sesuci fi akhiril wakti indil akhiril waktu iku yajibu wajib alaihi ngatasi wong op'al fi'lu nindakake wa ma'adhalika lan sertane mungkunalah yajibu alaihi fi'lu idha tadakkaro nalikane eleng ngono sapa wong adama toharati ing ora suci wajaba maka wajib apa al-qadha'u qadha' ngeten alasane wong mengerjakan pekerjaan sing diwajibke kuwi ora otomatis hilang bisa dideloki neh contone ngene wonten niku alasane ana wong ning akhir wektu ya terus katakan zuhur meh entek terus arep salat zuhur dene punya dugaan bahwa mau bar wudu mau orang ngentut bar wudu mau orang ngentut berarti saya suci terus langsung sholat zuhur badane sholat zuhur lecak jam dekne eling-eling lho aku mau sempat ngentut tadi oh ya berarti dikodoni padahal sholatnya mau rambis dilaksanakan sesuai prosedur gitu sudah sesuai prosedur sholatnya zuhur mau tapi prosedurnya prosedur mendasarkan dugaan. Bismillahirrahmanirrahim. Asani tanah meloro. Iku annal mudhiya saat ini nerosake. Bil hajjil fasidi yang dalam haji yang rusak. Wasomil fasidi. Lamposo yang rusak. Iku wajibun wajib. Wa ma'adhalikan serta ini mengkondolah. Al-mudhi mau. Yajib wajib apa al-qadu ungodoni. Ya wong sing hajine rusak, sing posone rusak. Kan wajib neruske imsak, neruske imsak sajen dene ora neruske poso, neruske imsak. Mula iki dalil ini ya sebetulnya mengada-ada wong iki kanggo mulai hormatil haji lan hormati Ramadan. Ana wong mamane kelalen ngombe mulai ke kantor, mulai ke sekolah ngombe pada Ramadan klik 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 barwi lu aku poso barwi orang kena dikne terus ngombe meneh orang kena ya wis cukup wih mau lah wih makbu sing mau sing orang ngerti mau nah iku sing orang fasid sing saya sing fasid sengaja wong lagi muncul nafsu ne wes dikandani orang rewes ngono kae ketunggal iku. Kandani nang nak poso kuwi ora usah olahraga sing berat-berat, kudu malah ki ngorong, ora kok berat malah. Futsal. Waduh gaya. Ben diterani top marko top futsal. Apa yang terjadi ngorong dene? Nekat ngombe. Bar kuwi ban batal posone. Sengaja. Bar kuwi ora kena ngombe meneh. Lehor mati Ramadan. Ora kena ngene. Wes kadung batal sisan wae mayoran wae mampir ngene sate misalnya. Enggak boleh.
hormat maring bulan suci Ramadan. Asalisu utai nomor telu alasane meneh. Iku anan nahya saat menarangan iku layak dulu ranuduh kiyong nopan nahyu al-fasadi ngatasi rusai barang sing dilarang. Fal amru mongkotai perintah iku yolaya dulu ranuduh kiyong nopal amru ala sukuti ngatasi gugure kewajiban ujiba dijawabi apa anil awali saya yang pertama. Inna kalamana saat ini pembicaraan kita kufil fi'lil mustajmi'i endam tindakan sing wis ngumpul lagi lisyara iti maring biro-biro syarat fi nafsil amri ing dalam kenyataane lafid zoni ini untuk menjawab yang di atas tadi mulanya dugaan al mukallafi kang ditu apa dituntut fakot halib logo wa anisani sing alasan sing kedua annatil kal af'al saat ini mengkunalah biro-biro tindakan iku mujiatun nyukupi binisbati lan dinisbatai ke ilal amril waridi mereka perkara sing istumeka bi ijmamiha kelawan nyempurna ake al af'al liqaulihi ta'ala krono pengendikan Allah ta'ala wa atimul hajja wal umrata lillah wa ghairu mujiatun an orang nyukupi binisbati lan dinisbatai ke ilal amril awali mereka perintah sing pertama li annal amrul awwala krono saat perintah sing pertama iku iktadu nuntut apa al-amrul awal iku al-makmuri bihi yang naik nibaake perkara yang diperintahake la ala wajhi haddil wajhi la ala haddil wajhi ora yang atas batasane arah alladzi waqa'a kang terjadi ngenapa al-makmuru bihi mau bal ala wajhin akhara balik lawan arah yang lain wa zalikal wajhu ta mikono arah iku lam yujad ora ditemoni wa zalikal wajhu ya intine nggih intine ya nunduhne ing atase nek wis dilekerjakan sesuai dengan apa aturane perintahku ya wis selesai lah wis keluar dari uhdatu taklif uhdatul amri tuntutan perintah sudah terbebas ketika seseorang sudah melaksanakan wa anisa disina sayang perkara telumu la naslamu ora iso nerimo sapa kita annan nahya saat melarangan ikulaya dulu ranuduh king nopo annahyu syara'an indum syara' adal fasad ing atase rusake barang sing di perintahke bal ya dulu balik nuduhake apa annahyu itulah antara lain yang dipermasalahkan. Tapi mayoritas fuqaha usuliyun wis sepakat. Nah, kapan apa jenik mau kata-kata semacam kayak pengecualian-pengecualian tentang haji, tentang puasa hanya pengecualian. Dan apalagi yang hanya bersifat zon tadi. Intinya ada semacam kesepakatan bahwa mayoritas fuqaha ulama usuliyun muhadisun nak ana wong wis nglakoni perintah sesuai aturan. Dia terbebas dari perintah itu. Wis intine niku yakhruju lil ma'mur an uhdatil amri. Orang yang diperintah itu sudah terbebas dari apa? Ikatan perintah tadi. Walhamdulillahirabbil alamin.